Oh. Ya, ya, ya. Oh. Ya, titik sedikit. Ayo, Met. Ayo, Met. Halo. Nanti enggak jiglok. Oh, ya. Iya. Ya, ya. Oh, oh. Ya. Oh. Oh. Oh, ya. Survei lokasi dulu. Rambutnya anyar. Siji klawu, sijine biru. Besar kepleset sikik mau. Jangan ya, Dik ya. Mohon waktu sebentar, rekan-rekan. Saya minta Pak Bung, Bung, bolok. Bung, ini toh. Selamat ulang tahun untuk Mas Bung. Boleh tepuk tangan untuk Mas Bung. Happy birthday. Happy birthday Mas Bung. Hari ini
sebelum memilih sumonggo doanya yang dipanjatkan apa saja kita dengarkan ya teman-teman ya. Semoga panjang umur sehat selalu dan duwe bojo. Amin. Bunda. Dewe iki. Tiup lele ya. Selamat ulang tahun. Iya. Diucapkan selamat ulang tahun Mas Dimbong, panjang umur, sehat selalu, rezekinya tambah lancar. Honda, pokoknya tetap Honda. Iki ceritanya jadi celeng apa piye Mas? Iki mau Rias Carey. Iki. Artis Aweli lho lah. Iya. Iya, alon wae alon. Ente, Mas Dimbong ki jan piantun sing paling kepenak lho Mas. Gawean lho, ya kepenak tenan. Gaweane lho apa-apa delo-delo kek ngawinke. Sik dinyawinno Pak. Ngawinke. Lah iya kuwi lho jantungane paling banter tak awinke. Pawange piye nek Ilih pawang? mie. Sik kiwa apa sik tengen? Oh kiwa. Ayo. Mas Bung, muga-muga panjang umur sehat selalu Mas Bung. Amin. Nyong ora iso ngekeki apa-apa. Apa, Isone Mas? gur ngenai iwak jaran. Aja klimet. Iwak jaran. Bismillahirrahmanirrahim. Wis diwae mek Bung ngono. Lah alon-alon. Alon. Wong endi? Malah ndelik. Iki kok rumangsane kok malah koyo mabut telek to iki. Mas Dimbong. Ngepet. Lah iki mau sik tak belah iki gulune apa buntute? Bokonge kliru. Oh, lah ya kleru, mulane sik metu teleke. Ayo isinge, Mas. Sembarangan aja. Ih. Dek, ini. Dan Deh. lagi ngerti iki ternyata Mas Andes itu Astagfirullah. jeruk doyan jeruk ya Mas ya. Gusti Allah. Dan kamu itu aku mau disuwun sik. Kiwa potongan. Kan iki sapa bung semut kowe kan sudah manis. Mandinya pakai apa? Pakai apa? Apanya? Mandinya? Saya pakai gula. Gula. Iya, kan saya sudah itu. Kowe janu penyakit ambeien. Ayo idoni. Ayo salam semet, ayo. Lebih ya? Ya, tun, Pak. Pakai tisu basah. Biar basah mukanya. Ojo. Macet nggon aku lho, Pak. Ora tisu magic iki nggo ngopo to? Napa? Tisu magic iki Ngresiki kloset. Saya ngenteni bathuk, Mas. Ngresiki kloset. Yes, alhamdulillah awak dhewe tekan komen. Tekan Budi. Tekan Budi. Ayo kudu ngerti, takon bose, rasah cerewet menengo cangkemmu. Tekan Budi. Hah? Tekan Budi. Apa takon bose? Bos. Oh, kakak mau wis mau nyanyi Pak lho mau. Lah iya. Nyanyi wis sang mau. Pak, niki teng pundi acarane nipun? Gadung Bangun Reto. Ya. Krungu ora? Murah. Gadung. Kok kowe tok. Krungune tok. Gadung Bangun Reto. Iya didengar. Acarane napa? Acarane Fasilitas pembinaan Sanggar Seni Tunas Muda Gadung. berikan Tepuk tangan luar biasa. awak dhewe mu tekan kene langsung disambut kobra. Langsung disambut korbo. Aku ya iso. Korbo. Kormo. Kobro. Kobra. Lah iya. Kok sing prongos kene sing angel ngomong kono. Ilate ketekuk dadi kobro. Ini tak warai. Heeh. Sempet
Tese, seberitane tese. Heeh. Iya, kok sasu. Saidan. Denge urung denge. Iya. Ya jal. Iya. Iya. Sugeng rawuh. Grabe. Para tamu. Asik. Para preksa mati mesti. Sampun dugi mriki. Palsu. Apa? Ora Ora. kuwi. Ora musik ora muni fals kuwi. Sugeng rawuh. Woh. Para tamu. Para preksa. So. Ingkang kempar wonten mriki. Yen wonten lepat kawula para mriksa nyuwun pangapura. Ini kabeh. Ayo, Cak, ayo, Cak. Ah, pedange dibawa. Heeh. Ya. Nah, aku wis duwe pedang. Pedangmu marang kadaluwarsa. Oh, ora. Hah? Iki. Marpe rono. Marepe ana. Marene ra apa-apa. Rene ra apa-apa. Manut. Manut. Cekel. Kowe ono, Met. Aku. Kowe. Aku sing Ya. kamu. Iya toh? Iya. Nah, Pak, balik. Iya. Baik, yang satu ini dengan penampilan kita tentunya bersama Sekar Naron Indonesia. Ya, kemakro sengising dia lagi. Jelempet Pak jebule, Pak. Gak enak jebule. Ya. Yuk. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua. Riang hati kami semua. Kedatangan ibu dan bapak. Bergembira kami semua. Pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami. Dengan hati suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Selamat datang saudara kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia, selamat datang semua. Riang hati kami semua, kedatangan ibu dan bapak. Bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Ada pada depan. Ayo seramang perlu sembrita. Ada Bang. Ada baru maju. Ayo main komen. Ini malah menjelak-menjelik karo wong tuwek. Ayo. Ayo, apa iki? Alhamdulillah. Laris. Alah. Sik. Apa to iki? Wis fokus kono ae. Tak cukup aneh. Itu. Ayo, iki apa to iki? Iki duit. Duit itu mah berongnya suwek maneh jangkrik wis kapok. Ya, tambahin lagu ini. Apa to iki? Oh, dibalani guys. Ayo. Yuk. Ada pada depan. Tahun 45 bangsa kita wis merdeka. Kita tukang kejangi. Kene wis sempet kabine mikir lho. Hah? Ora ngerti 45. Yo, ganti maneh. Orang ngerti. Guri orang ngerti toh? Ora Berarti saya salah saya ngarep. Yo, ganti nih. Yo. Ah. Anda apa tadi? Yo. Baik, yang satu ini dengan gadis. Dikasih ada Pak Tani, yo. Arep nih. Bar ngono njuk gesek-gesek nguntu.
Anake wong Jawa ayo padha nonton kok aja main foto undangake aku to anake wong Jawa anake wong Jawa anake wong Jawa ayo nonton ayo foto undangake aku to anake kulno anake danane nang di mono jak anake matani Cangkemmu banter aja nyemprit. Wis iso. Sempritane pakai ngirit. Hah? Ngirit. Jawa dhewe. Lah niki mbiyen wis awak dituku polisi ku lho, Pak. Oleh apa ora? Iya dicekel sak cangkeme. Saya niku polisine kayak Ya nek cara aku mau tak tekno kok, Ndek. Iya. Wis lunga iki. Iya. Ayo. Ayo Simba Simba ayo padha ngibadah. Nek ora ngibadah coba nek gedhe berpulang. Ayo hati-hati. Ayo padha mati. Esok jangan kari. Ayo Simba Simba padha ngibadah. Ayo saya padha kakean pula. Tadi. Hop. Met. Weh, gedhe. Kowe kira pas pisan ae. Cangkeme asik lumuh kok ngene kok. Kowe iki jan iki titip kene ya. Mau duit ndi mau? Iya, iya elah. Nah, ya. Irian wilayah kita, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang wajib siang malam, karena bahwa Tuhanku, amin amin ya Rabbal alamin. Saya jatuh dan Tuhan, juang sungguh bergembira, berharga. Salah ya? Waduh. Kowe iki kotro kok. Wong kene wis apa-apa kok. Wis sak. Ya Pak Mono. Ojo nyanyi wong loro. Sing nyanyi kudu wong loro. Wong loro. Ya. Ben mumet. Ayo, Pak Mono. Pokoke Skanaron malam ini berondut. Ayo. Ngobrol. Ngene, ditangklek. Kowe nih ditangklek. Nah, set. Nah. Pak Mono. Awar Prono, pencelas tangane. Set. Ayo. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka. Bahagia, itulah mimpi kita. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia Merdeka Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah hari kita untuk selama-lamanya. Sip. Onde-onde gandol. Kosek. Coba enak. Kosek. Keme asarak Bali rono kae. Iya. Ya. Ku ucapkan assalamualaikum. Hari siapa pertemuan. Jawab waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ucapkan assalamualaikum. Di setiap mana pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum
Wis. Wis, Mek. Duduk, duduk. Menak jero alo. Wis to, Met, awak dhewe iki wis. Wis deh. 50.000. Iya, Pak, aku tak gulung. Pripun? Iya. 50.000. Lumayan iki. Mama Edan ki sesuk Mama yang di rumah. Bu, nyuwun pangapunten nek tumbas kalpanak niku pinten, Bu? Lah napa? Gatel. Kok kalpanak barang Panunung ngapunten. mending bensin. Periksa. Periksa sapa? Iya ana doktere. Aja. Iki suntik mati wae, Pak. Sotek mati ngawur wingi disotek pelentung. Bisa. Bokonge nyok. Iya. Sundike suntik wong gede. Assalamualaikum Pak Dokter. Aku dokter. Aku dokter Pak Injar. Ayo. Tok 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 tok. Untune to. Dine. Kene dodok kene. Tok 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 tok. Assalamualaikum. Ora. Ya buka lawang. Assalamualaikum Pak Dokter. Waalaikumsalam. Ayo. Jadi ngek kono ya. Set. Set ngek. Kesuwen lah. Bae badhe periksa. Napa nih? Nuke. Lah kok nuwe bareng itu. Setekan nuwe bareng teh. Periksa. Bisa. Kula flu. Oh, niki kudu disuntik, Mas. Suntik napane? Silite, Mas. Nggih. Des ngono langsung. Dados matur suwun Pak Dokter. Nggih, akhire kakek. Keri. Tak sogo. Lah. Sik disuntik apane, Des? Hah? Sik disuntik apane mau kae? Bokonge. Sunduk. Yel langsung untung blakne. Aku nek ngene biyen kulino nek supit. Lah napa? Semene iki ngene. Kaya-kaya, Des. Wingi aku ndok semene iki. Ora masuk jeneng kelilingmu semene. Mongso adem. Mongso adem. Yo Dadah sayang. Apa teh mampu gua? malah mlebu gubong iki. Yes, ayo satu sik kok guyon neh. Ayo. Selamat Ya. Janji lu kamu janji lo. Oh sindane semaput. Sopo? Aku toh? Laura kok iya. Des. Andes. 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 Ki pakem ki garek ngitan ngono ki, Des. Wetan sithik to, Mas? Heeh. Heeh. Atraksi ngedeke ulane gak gelem ngadeg. Wis mulakno saiki. Andes wae sing ngadeg. Lendodo kok kaya ning. Andes iso ngadeg ora, Des? Iso. Tesih saged ngadeg. Ini ya kok kayane ya mung sedelo, Mas. Omong sedih lho nek Nek ngadeg. sedelo nek Andes iki. Yo. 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 Oh, ya. Yo. Oh,
ayo.